Walah tewel semene gedene. Ceblok terak angin diingi. Bubuk jute. Tapi urung mateng. Sapa ngisi telu. Blok kabeh. Kaboten uwit mbah. Tah terak angin diingi. Iya kaboten. Oh iya. Gedene padha genuk. Sing iki kena disayur. Barang sing loro iki diapak. Ra mateng dari yang nganggur. Ya kon dhuwur yo. Kakean wone. Ra angin ceblok yo nganggur neh. Walah. Wah, abote ngene.